suarane aku wae ra opo rambat rahayu memuji bareng maju wis genep pokoknya Agustusan ya oleh le tetembangan ya oleh ya iki terus banjur arep dibacoke lakone iya iki lakon betah Banjaran iki kaya durung tau do krungu yo Mak iki Mahabharata apa Ramayana iki zaman Praramayana lho ngono iya Ramayana awal-awal iki sadurunge Prabu Dasarata sesuk bakale rabi karo dari ragu sadurunge dari Sinta barang lahir tadi lakon sepuh yo babon opo Purwakanda Yasanhab Mengkubono kaping 5 ya iki biyen yo asring dikelirke karo Suwargi simbahku muga-muga lumantar iki kanggo nglestareke lakon-lakon kanggo budak-budak lakon yo muga-muga iso kanggo gegulang kanggo bareng-bareng sinau yo nduk iki koyone awak dhewe ora patut anggone kegojekan nek bakal kedelarung-delarung ya matur nuwun ya dhateng pemerintah kalurahan Ambar Ketawang dhateng para lenggah sedaya ampun mundur yen iki dereng rampung lho oh iya biasane awak dhewe lunga terus penonton do melu jengar barang yo sing jajaran pemerintah sesuk isih do kirap iya nduk nek iki mulak arep tak rampung ringkes iki mengke wonten kula wonten macan barang do metu ampun mundur yen barangnya yo metu pokoknya sak biro lu kok metu niki mengke gayeng nek kira mboten metu wong pun wajar nggih matur nuwun iki murid-muridku yo do tekan kene Pak ya kene kaya ngene nggih ralang mujure guru ora dadi pokoke bareng-bareng sinau iya nduk ayo awak dhewe sowan ana ngersane Prabu Manumayasa kae wis mlebu ana ing sanggar pamujan iya ayo kuku sing dupa kumelun ngene kan biasa